Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salammu kaya wong anu. Bapak-bapak, para bidata ngaten. Para ini sepuh sing rawuh kamriki dalam acara genduri. Mugi-mugi bapak-bapak monggo kula aturi potong tumpeng. Tumpeng endase gurih. Aduh. Kowe iki aja ngono. Aku tak kira ning kono ki. Aku ki lek jungkir balik terkesima pikiranku ambiar. Lah nyapa? Lah kok enek rambutan ning tengah dalan. Kuwi do rambutan ya. Apa? Kuwi ngono. Lurin. Tak kira apa bumintul ki rene delokno sangu salak. Ning kono iso mekrok kaya ngono. Wong iso yo. Awake dhewe iki lho. Jan piye ya? Sangat meriah, Luar biasa. ora mungkin lah ora meriah. Dayoe Pak Polisi enek, Heeh. warga masyarakat Karangan enek. Terus Balurah ya enek. Heeh. Terus grup Riok Bukal enek. Grup Riok ngendi kabeh teko kene. Komplit. Ora maido. Jan Dino sing paling apik iki mau. dina apa? Mbak Ayu, Mbak Ayu ya. Mbak Ayu duwe hajat, Duwe hajat, syukuran ning tanah Karangan. heeh. Kelarangan ngono tak tuwonyo. Aku ki lek ora metu mesti ngetos. Jan aku yo ning kene iki yo, Yos. Ning kene iki luar biasa, Yos. Nyapa? Terope Waidon Sawu. Wah sawo ya, ngendi to? Jan luar biasa didongane, Yos. Terpal abang kowe gedang karo wong ya ning kono tok. Didongane, Dik. Didongane. Mbak Ayu dan Mas Anung. Hajat iki didongakno piye? Nah, nggih. Mbak Ayu kalian Mas Nur nggih. Mas Nur cahya ya. Saka jenenge wis ketok ya. Iya. Nur kuwi cahaya. Iya. Cahya kuwi Heeh. raut wajah. Kowe ngartekne Mas aku ngartekne bojone. Heeh, Ayu. Ayu. Nuk Renuk. tak tuwono. Ayu Gino Ayu Alami. Gino sejahtera rezekine lancar. Kok ngerti dino apa jeneng dino? Gino gedhi rezekine, gedhi wonge, gedhi gajahe. Ngono kuwi lho. Wah, arep didongane. Ya muga-muga masyarakat Karangan mangan jangan dicampur jamur. Lanjut. Masyarakat Karangan didongane rezekine makmur. Allahumma. Amin awake dhewe kudu iso ndongane. Ya kudu. Mangan jangan dicampur teh. Masyarakat Karangan didongane. Metek kabeh. Ya dhewe ngono kuwi ya dong. Wong ayo. Mangan jangan oleh Pak Supri. Pak Supri. Masyarakat Karangan didongane. Bokonge gedhi. Pengen dicokot ulone cobek. Ora. Ya pokoke didongane. Muga-muga Mas Anu kalian Mas Nur Heeh. diparingi rezeki ingkang murah, barokah. Uripe ora trimo reokan didhawuhi para turangga bola gajah ya rawuh. Bola tek penyanyine ya tau ngetik. Pawang mula ya teko kene. Sopo? MC-ne. MC iki. Pak, Lha iki wong berak kulon. jenengan lek enek ula nakal celono MC iki, Pak. Nah. Iki jenenge Heru. Lho kula niki. Heeh. Lah, enten ula dumung jenengan kalung nih. Nggih. Dirawuhi repot. Aja nyawer bu-ibuke Ayu. Jenengan boten sah nyawer ganongan ning patute piye. Bumino pabrik gong aja nyawer gong. Biasane lek ora nyawer gong rusak. Kowe dongamu enak. Nyawer gongmu ben tambah. Pak Pri. Muga-muga Pak Pri. nggih lancar rezekine. Lancar rezekine. Nggih, Pak Pri. Aja luar biasa. Gandos. Wes. Nggih. Ya, adine ganang. Niki sinten niki? Niki sinten Bu Ayu iki? Mbak Ayu iki lho. Oh niki ibuke. Ibuke to? Nah, nek Mbak Ayu kan Ayu Gino. Heeh, ibuke. Ayu Genduk. Alah bubuk repot-repot. Bodoh rasa sejarah atau sama Nah, wes aku ngurang ngalah. Oke, Mas Banwon. Aku di, parten. Wes parten. Lagi ngomong sampe aku orang. Iya, Tante. 10.000. Ya. Oleh. Enak dhewe iki cerita Den. Nyapa?
tanggapan yang selalu tuan rumah bayar 10.000. Enggak, ayo ngono lho, Bu. Lho ya Akhir. nek arane yo elek ngono kuwi. Kowe iki aja ya. Duit dilebokne cak ngomong tangane bareng. Ah. Ase sing ndi? Hah? Es teh yo. Sik, Mbak. Yo tak telepon, Mbak. Es teh mahal. Mbak, aku es teh ingko tak tuku 10.000. Ikhlas lahir dan batin. Heeh. Sesuk tanggapan aku njaluk si tongkas. Lah lah lah. Wis jenenge utang Ya aja jumun iki. Yo, dilanjut. Yo, tepuk tangan. Hoi. Yo, kok. Enggak ada, Mas. Jangan. Mari kita tampilkan atraksi kita, Gas Sleman. Hei, atraksi kita sini. Set. Oh, set. Yo, hei. Ah. Oh, ini tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. Ah. Go. Setelah menyumbangkan transaksinya, mari kita tampil percil. Mari turonggo orang-orang. Pakai aja karo budhe tak pun. Tak lebokne lho. Yo. Tepuk tangan Kancil. Percil Sulaiman. Mari kita tampil tong setan. Yo, aja tepuk tangane. Yo, aja tepuk tangan foto Mas. Kita yo. Yo. Wes goreng nang gabrak. Yo, nah. Yo. Yo. Terus tepuk tangan. Nyidam cilik yo. Tepuk tangan. Yo, angel. Tepuk tangan. Yo. Yo. Wes kuwi anake wong. Lha kok rewel-rewel. Lah aku gregetan ora ngene cio. Piye? Ampun. Ngalah manung bretek. Tong betak. Mantap. Lho kowe anu ya. Kowe yo gregetne yo. Ngomong mosok tak cilik tok ewer-ewer iki piye aku. Lah terus piye? Ora kowe. Kowe Lah iki gregete macak ra iso lho. Kowe iki tek-tek sikilmu ning dhuwur lah kok sitok ora dadi. Lah iya. Kowe iki nyapo? Sapu. Mbak Ayu Dino ki wonge ayu apa ora? Goreng wonge piye? Cok. Goreng lho wonge piye? Lho gak bicu. Elek. Wong gregete yo. Aku. Kowe. Jaluk edrek. Ya. Kowe yo kudu jaluk edrek. Oke.
yes. Mbak Ayu gini nekakne jadil ayune kaya ngene. Lah iya, ha? Patukane jadi. Lah iya, mlakune kok rada anu mekar ngono. Aku koyo dansa. Kowe kaya dansa. Rasane dansa. Jajal ya dijemput ya. Jemput tak demok. Iya ya deknone, deknone. Tak dene. Dekne. Nah, iya. Tangane kok kowe teringin. Ya alah. Lah ya ta. Nah, iki lho tangane halus, enek kitekane, ya ta. Lah Mbak Ayu kae ngono kuwi lho. Jajan. Tangane ya ana, Gus. Alah kuwi. Apa kuwi? Akeh watu. Akeh watu. Nah. Watu apa kuwi ya? Ya Allah sikile, Gus. Nyapo? Buane trincing. Sikile wedoran. Gudi. Iki ya Allah, Gus. Lah ya Allah meletek kabeh. Enak range. Bu, mindul. Bundul. Ora iki mau ke 30-an arep gade. Terima kasih. Yo, Gus. Piye? Waktunya kita mepet Mepet. dan kita membagi waktu Mas. Betul. Carane dadake akeh, kita singkat padat. Arep. Yo, rasaku tak baleni.